Kang bala tumingal perang campuh samya ngedali lir tatet wilit tenggondo ngom danyanggung maguncang nidi Radina ganggal wiwus kaya dusta udas wilaga kaya buta sing ora agil tan samar pamawaring sukma sinukmaya winahing sepi sinimpen telenging kalbu pambukane warana saking layap luyuping aluyup pindha sepesating supana sumusuping rasa jati Ori lenggo sagung kinurmatan diagung pangasama tanpa pepindhan dumateng sagung kang parawuh bapak undangan kakung sumanuti dat kinurmatan sepuh lan pinisepuh adi sepuh para ali para sarjana sujana sujananing budi sinanding kitab suci wahyuning ilahi satuhu kawula hormati langkung-langkung para pangembat pambating praja tetungguling dusun payung agung kawula dasih panjenengan Bapak Kepala Desa Cumpreng Sumawana Prakat Desa Sumrambah Bapak RT lan NMB satuhu kawula hormati para sepuh lan pinisepuh abdi sepuh sumrambah para kadang muda tumaruna pantes tok lamun sinudarsana satuhu kawula tresnani saderipun kawula atur kunjuk minangka sami kawula ngaturaken salam pambagya rawuh jengandika sami sugeng siang sugeng pinanggih sugeng mirsani ngantos titipurnaning adicara wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu rahayu sagung dumadi monggo sami-sami saos puja-puji ngarsani Gusti Kang Maha Kagung Gusti Kang Maha Suci nggih Gusti Allah Taala jalaran kita sami panjenenganipun kang paring sedaya kenikmatan kabagyan kasarasan saengga rikalengan nika saged pinarak lenggah kanthi pinengiran rahayu slamet dhateng wonten satuhu menapa-menapa cumandhok badan panjenengan sowang-sowang jungkat ingkang titi wigatining karya ing dinten rikalangan menika dinten Selasa Pon Candra ingkang kaping sekawan warsa 2019 kawula dados dutaning Bapak Kepala Desa Bapak RT RW masyarakat Desa Cumpreng pendur kagungan ajat netepi dinten tanggap warsa Desa Cumpreng ingkang serbat sedekah bumi tasukuran syukur ngarsani Gusti Kang Maha Kuwasa syukur ngarsane bumi pertiwi ingkang dipun panggeni jalaran tansah ngurakapi sedaya makhluk ingkang kumerap wonten ing bumi Cumpreng pramila boten awontoh menawi ing dinten mendak kala mangsa diwontenaken tasukuran sedekah bumi
Pangajab sapurnaning sedekah bumi masyarakat Desa Punteng tansah pirengan ayem tentrem, boten wonten alangan satunggal menapa cumondhok badanipun sowang-sowang. Mapan wonten ing Buyut Kandangreja pramila masyarakat tumrap tansah sidengkuh dening Kidanyang ingkang bawursa mapan wonten ing Buyut Kandangreja. Dumateng sagung kang para rawuh Bapak undangan. Bapak panitia wae Bapak RT lan ini ngrawaken panjenengan sami boten saged paring pasugatan palenggahan ingkang maneka warni. Sedaya menika sampun sederhana. Mbok menawi andika sami kasugatan rupi mawon kemawon unjukan sarta dedaharan ingkang kirang nuju prana lan kirang mirasa kula minangka dados dutaning Bapak panitia penyelenggara nyuwun gong samudra pangsami jer manungsa kebak ing kakilapan. Pramila panjenengan sami rawuh Bapak panitia ngontenaken tas syukuran sedekah bumi mapan wonten ing alaman Buyut Kandangreja kanthi pahargyan hiburan langen tayub ingkang sampun gemelar ing tlatah Kadipaten Tuban. Ing rikalangan nika ngrawakaken Widyawati inggih paranggana kalih cacahipun angka setunggal Dyah Kusumaning Ayu Karniati putri saking Montong Kadipaten Tuban. Denaka kalih Dyah Kusumaning Ayu Pujinah Pujiwati ugi putri saking tlatah Montong Kadipaten Tuban. Mangkene badhe pahargya Hajogata yang sami mugi ngantos mangke benjang purnane gati kae nguling bangsa seni krawitan Setya Budaya Mijil Leran Wetan Kecamatan Palang ingkang dipun pandegani Ki Sarta Sasmita juru pengendang Ademas Supranata Awirasurama Ademas Rustamaji pangarcik gendeng Ki Bapa Lamsia sedaya kulawarga Setya Budaya pandegani Ki Sarta Sasmita datan kapolompen ngrawaken didukung sound system kameramen syuting mijil saking audio Rangga Janur Prambon Wetan Kecamatan Arengel Kadipaten Tuban. Sedaya nderek nyengkuyung mangayu bagya anggenipun kagungan hajat Bapak panitia sedekah bumi wonten ing Buyut Kandangreja ngantos purnane kalih. Dumateng sagung kang para rawuh Purwamadya Wasana Bapak panitia miji minangka dados cucuk ing lampah kaplarah pramugari Pranata Besa. Angka setunggal kawula pribadi Pak Basuki saking Lutuk. Dening angka kalih kabantu Bapak Sutaya saking Coprek. Pramila mbok menawi anggen kalulung rata besa wonten klentak klontonipun. Anggen kawula mampahaken sampur kula nyuwun gung samudra pasamingan kathah jer kawula sajuga kebak ing kakilapan. Dumateng sagung kang ora rawuh makaten atur kawula ingkang saged kawula atur panjenengan sami sak klimah sapada tembung kirang nuju prana. Kula nyuwun gung samudra pasamingan kathah. Pungkasing atur mugi sedaya santi jaya wijayanti nir ing sambikala manggih karaharjan sak lami-laminya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu sagung dumadi. Nuwun nuwun. Salam.
sagung kang prawuh rening